Gimana? Cenglu guys. Pas tanjakan lho kuwi, Mbak. Ki piye moro-moro? Yo grok ngono. Allah. Grok wis manjat, pencet gas ora kenek. Yo, ngalah. Iki aku ngono. Lah aku wis suwi to rumah aku kok balik kaget aku. Ya orang gue HP pisan, gitu. HP ini tak go pisan. Tanjakan sing gerujukan apa ngisor? Tanjakan sing dhuwur lho, Mbak. Anu ku lho, tanjakan sing gedhe. Mah kosong. Apa mah kosong to kuwi? Sing dhuwur dhewe. Apa nek omahe to, Mbak, kuwi secangkruk kuwi lho. Oh, anu kuwi. Jaketel. Yo. Pisan. Iya, Allah. pas kuwi lho aku mang pas unggah-unggahane. Ya Allah. Ki medune kok wani. Ya tolah-toleh. Cah. Ngopi caraku. Lah iya. Carane mundur kalem bisa. Ya untungnya medune aku wis kok dukne lho. Lamun ngono ora iso. Wis rantene pedhot lek wong loro. Ya loro ya iso nyambat kan. Lantene terus kok ambek bocah. Awas. Orang nih. Bele kok panik nih unik ini. Unik piye? Piye enak to numpak anu? Anyar, guys. Lah iya. Tumbas. Takon tumbas. Lah sing lek Ora wani, munggah wani. Iya. Soale ngerti gua. Sepeda aku yo revo kae. Andalan kayaknya ngalas gitu. lagi jalan kuat. Ku enak lek Revo. Masa awakmu munggah yang munjungan barang ngono, Mbak? Yang munjungan barang? Iya. Yang munjungan ini metu kayu ireng kae to. Ya Allah, le dan iki, Mbak. Ini parah-parah kae bandal Robi. Sopo kuwi? Robi anu piring. Robi. Bocah rada lemu ya? Iya. Aku kenal to tapi lali sing ndi? Ini apa Rono? Anu kejar Pak